maju malah. Iya. Anut. Balik rene ya. Lho, barang dalane kilak motor iki. Mbak, lunyung. Delong malah. Ini pas tengeran jalan ya. Iya kan ini jalan. Tapi wong aret lho yo surene aku kadang-kadang. Nah, maksudnya? Maksudnya terai to. Iya, ora tok. Masa ora kangelane bongkane gede. Mulane kuwi lho delok niki kuwi ya Ngono nek sakmene nek kowe kula ning gunung iki. Wis karuan nek dalane motor iki tidak keterak terus kowe. Mampornya sakon. Nggih, Mamporan dan iku ya rata lek. Lawet tok. aku ngodok popok gawe kuwi. Kerep tenan iki kan. Ora nemen ae hitungan. Iya ya anu opo. Apa pikir Jokowi ora menembane. Jutaan kok yo. Ora trimo nek kerjane sampe ini terus mung menggiurkan tenan. Regane stabil. Nah, ora kena popo ngono wae ku barak cah maksudnya ngono. Pemo yo anak lah yo tadi. Nek wae kura padha wae piye? Ngono iki kira-kira. Malah wis